Monggo dipun tepangaken. Nembe seragam to karo dalange ya. Wah, nggih. Nuwun sewu Kang Asma sinten Mbak Yu? Dipun tepangaken. Nggih. Tak buacok sirahmu. Guyah-guyu. Ora, kula niku pengen tepung tenan kok ya. Elok tenan kok ya. Niki lho, kula nyawang wong wedok kulit gulu kok kaya kulit kempol. Ngenyek sampean niki ambak napa mboten turun anu blesteran. Blesteran. Nggih. Ibu-ipun Jawa. Jawa, Mas. Bapakipun Gibas. Lho. Wedhus apa piye? Monggo. Derek tembangan. Supados sami pirsa. Kang Asma sinten? Kula sanggem. Sanggem. Sanggem po suliyem. Sok sanggem, sok suliyem, sok suminah. Pun pirsa suminah. Sinten niku? Gendakane dalang salam.